warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Nisrina Maliha NPM 139. Ing kesempatan menika kula badhe nindakaken praktek pranatacara ing adicara malam tirakat. Sugeng mitangetaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Para rawuh ingkang kunurmatan, sumangga kita sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat, taufik saha hidayahipun kita saged makempal wonten ing adicara tirakat menika kanthi pinaringan kasarasan lan wilujeng. Sholawat saha salam mugi tansah katur dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tumrap umat manungsa. Kaparenga kula minangka pranatacara badhe nuntun lumampahing adicara ing dalu menika. Runtutaning adicara inggih menika setunggal pambuka, kalih maca ayat suci Al-Qur'an, 3 nyanyakaken lagu Indonesia Raya, sekawan sambutan saking panitia, gangsal sambutan saking Bapak Kepala Desa utawi sesepuh, 6 mauidhah hasanah utawi renungan, 7 pandonga lan 8 panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, adicara kapisan inggih menika pambuka. Sumangga kita wiwiti kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kaping kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Dumateng qari'ah ingkang sampun kasuwun, sumangga kersa nglajengaken. Matur nuwun dumateng qari'ah ingkang sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 nyanyakaken lagu Indonesia Raya. Dumateng para rawuh sumangga jumeneng. Matur nuwun para rawuh sumangga lenggah malih. Adicara kaping sekawan sambutan saking panitia. Dumateng panjenenganipun sumangga. Matur nuwun dumateng panjenenganipun. Adicara salajengipun mauidhah hasanah utawi renungan. Dumateng Ustad ingkang badhe paring wejangan sumangga. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekanten sedaya runtutaning adicara malam tirakat sampun kalempah kanthi lancar. Mugi-mugi adicara menika dadosaken kita sedaya tansah pikantuk rahmat, berkah saha pangayoman saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula minangka pranatacara nyuwun agenging pangapunten menawi wonten lepat tembung salah bawa utawi kekaringan salebeting menuntun lumampahing adicara. Billahil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.